Langeng driya mangu mangu mangun kum kanduhan uri mangler lena tanpa kanin yang tan tulus mangku sang tiyah utama ong sang nata mudha wus nyolon ngrerepa sang nata mudha wus nyolon ngrerepa ing bablas lampeng dian permati arso hamlapati lampeng demangi jropo miwah kula warganira ingkang arso bidal mring nagare kacakra sinigek mangke gantiya kang winursita nenggih ban kepet mega mapan wonten pagelaran nagare kacakra ngawe sangya para yaksa pating gleren pating glero panyayah macan sewu munggo ing kerangkengan Bahni palwoko siking na teho na lena Sambo samyo medali lir kangkit wileting kanda Dayawanggung mangun sang niti benjang sang aji micil ladinya ngedali us buta sura wilaga kaya buta singa regil pasti jonggo dendanya mangambak
saya ing ngawulan-wulan di lurah Nyai lurah ing nganimbali jateng para yaksa kula pun cengkang Puspanala nyajong dawuh semanten ugi kula kula pun kelantang mimas nyajong dawuh kula pun gendir penjale nyajong dawuh kula pun yudha puspita nyajong dawuh nadyan kula semanten ugi Nyi lurah kula dremba maha nyajong dawuh kula pun pedhut segara nyajong dawuh kula pedhut bantala nyajong dawuh kula pun kala murka nyajong dawuh kula nyajong dawuh Nyi lurah kula kula wanto nyajong dawuh kabeh wae para yaksa kang padha ndak kelompokake dina iki utamane sira cengkong Puspanala kang minangka dadi tuwangganing para yaksa kang ngadhep dina iki ngerteni ana lemung ta dina iki mban kepet mega nampa duka saka sinuwun Prabu Baka ya sinuwun Prabu Gajah Kalawerku lajeng perkawis menapa perkarane Demang Jerapa kang ngrandhat nggone masuk darku njuk marang sinuwun Prabu Baka kudune Demang Jerapa dina iki wis masuk berasak grobak lawuh menungso siji kang minangka dadi daring sinun Prabu Baka menyatane nganti rendat sepasar durung masuk daharan tepet mega kang nampa duka mula dina iki sira kabeh ndak kelumpuk kaya ndak kanthi ngepung marang Demang mana hilang utawa maneng desa mana hilang wigati merjaya Demang Jerapa lamun dheweke ora bisa ngaturake dari sinun aja ndadak briben-briben Demang Jerapa sak kulawarga diseret dipasrahke marang sinun Prabu Gajah Kalawerku nuwun inggih ngestangking dawuh Nyi lurah kemaringipun bidal bincang menapa besok ndadak ngenteni ngobok ora ketang sambung ngobor cok ing rambatan pundak budal dina iki tulaten kaya tuwa burung gone bakal mekat manuk nuwun inggih sendika Bye.
Hey!